Paham ya, mulane kula suwun nek wani dadi wong Islam iku kudu percaya hukum. Lah nek ilmu mbok percaya ya kuwacu. Lha mboten kacau piye, ini kula contohno. Kula contohno kasus-kasusnya wong alim, sampeyan gak tahu duwe guyonane wong alim. Keyakinan bumi bulat-bulat to. Mboten keyakinan wong modern. Bumi bulat-bulat. Sekarang kalau bulat-bulat, orang di Texas Amerika yang Ka'bah pas di bawah. Paham ya? Itu sholatnya madhep ngulon ta madhep ngetan? Apa ngalor apa ngidul, wong padha. Lah ya ana jarak iku rubuk nggih. Malane nggone hisab falak ku diwarai rubuk. Mergo ana jarak wetan kulon lor kidul rubuk. Lah nak seperempat. Sause seperempat agak ana jarak. Misalnya bulat bola lah. Bulat bola terus Ka'bah ning ngisor, kowe pol dhuwur. Iku salate madhep ndi? Kira-kira pilihane. Ya mboten kan madhep ngalor ya tok, ngetan ya tok, ngulon ya tok. Wong padha kok. Lho nak rubuk kan ketok, misale ya kan sama kan? Lho nak rubuk ketok, kita ning wetane kulone, tapi nak sang pas. Itu Said Muhammad pernah ditanya, "كيف يا سيد تصلي في Texas?" Maksudnya jenengan nak sholat teng Texas madhep ndi? Jadi ngulon yo oleh, ngetan yo oleh, tapi aku madhep ngetan jan. Jadi itu jadi guyonane ulama. Lho umpama kita nuruti ilmu madhep, maksudnya nuruti ilmu sing jenenge madhep. Wong Indonesia lah sholat madhep ngetan oleh. Pada akhirnya kan sampai juga. Lah ya repot kan. Ya nak bumi bulat-bulat kayak madhep dia agar searah kan. Sampai juga kan. Lah kok madhep ngalor yang ngono alasannya? Sampai juga kan. Wah, yo edan kabeh to nak anut ilmu. Lah nak ono anut ilmu apa hukum? Nak anut tetep hukum. Paham ya? Tapi hukum itu kadang-kadang kudu mbok langgar. Mergo nak mbok imani nemen-nemen, hukum itu anti ilmu. Lah mulane kadang ono ayat فأينما تولوا فثم وجه الله. Misale wong perang salate bebas madhep kiblat. Wong salat ning perjalanan, ning pesawat salate bebas madhep. Mergo kadang Allah yang nganggo ilmu madhep dia tidak ra padha wae. فأينما تولوا فثم وجه الله. Dadi ku Pangeran, dadi ilmu iku mbok imani ya kan hukum kudu madhep kulon. Nah, nang Indonesia hukum kudu madhep ngulon. Tapi Allah di beberapa contoh di mana kita tidak harus madhep ngulon, yaiku sholat sunat في السفر, sampai sholat في شدة الخوف. Kulo titeni sunah Pangeran dadi ana hukum, ana ilmu. Misalnya hukum ini, ini rasa tersinggung wis biasa, hukum be ilmu. Misalnya kowe gobloke ra karuan. Duwe bojo ya goblok ra karuan, dua sejoli podo-podo direputasi goblok. Wis. Wajib didik anak kon ngapal Quran utawa kon pinter matematika, didik iku wajib, iku hukum. Tapi cara ilmu gak mungkin. Wes ora mungkin, abot. Jenenge gen kebodohan itu berlanjut. Misalnya, wah, abot iku selabot. Wong kula ndek guru sepuh niku mondok, bapake dhisik ora apal alfiyah. Gobloke ra karo. Anake dipondokno iku gurune nak kakon leco, "Gobloke bapakmu kok mbok tiru," mesti ngono tok komentar. Eh, hukum be ilmu beda ta ora? Beda. Ah, ya akhirnya piye? Jadi kita sebagai kiai ini tetap mulang, tapi secara ilmu yakin nggak beda jauh deh sama bapaknya. Mesti ngono, mesti ngono. Lah apa terus keyakinan ngono gak usah ngrubah hukum ya ora iso. Gus, lah bang kira-kira goblok kayak bapak, ora usah ditenani. Ndak mirip bapak yo ya ajur ra ngono. Lah dadi yo ana hukum, yo ana ilmu. Ya biasa. Lane Nabi yo ngendikan kadang تخيروا لنطفكم فإن العرق دساس. Kowe nak rabi cah wedok sing mbahe wong apik, mergo kadang watak elek ku niru. Tapi Nabi kadang ngendikan ora bapak-bapakan, sementing bocah apik. Tapi masalahnya, kalau sering dibantah bet yang jangan ala Gus, angger sing sesuai sifat sini karepno Nabi, bocah ra gelem. Sing gelem sing ra sesuai disifatno Nabi. Ya nak tepahan sing kaya Gus nonton niku, Gus sugih alim golek ning sugih bener kan gampang. Lah sing nyakang-nyakang kriting ndek angel to. Akhirnya kriteriane kan sing gelem kan. Lah iya, mulane wong-wong sing sithik-sithik muni sunah Rasul ku ya repot. Perkara ini misalnya sunah Rasul ning kawin, aku apal hadis تنكح المرأة لأربع. Wong wedok dinikah pertimbangkan empat hal. لجمالها ونسبها wis ana sing لدينها ومالها ونسبها فاظفر بذات الدين. Pokoke wong wedok dinikah empat hal pertimbangkan. Agamane baik, raine. Nabi ngendikan وجمالها ayu, وحسبها nasabnya baik. Coba ayu turunan kiai pinter. Terus sing lamar kriting elek anake wong biasa. Dia ini percaya sunah Rasul, apa ngenteni sing sesuai empat kriteria iki? Yo nganti mate. Jare sapa? Akhirnya kan golek sing sederajat kan? Angger cah elek ya misalnya ngelamar wong elek kan misalnya. Sing ora pati nasab yang ngelamar sing ora nasab. Lah itu sudah gitu. Ketika punya anak ya rasah narjetno nemen-nemen. Anakku sampeyan dadi iki gede. Ya nanti kan terus goblok-goblok berikutnya kan nemplek kan. Oh, lah yo lah iku ilmu. Orang nggak bisa mungkiri gen. Mungkiri apa? Gen. Bahwa gen itu ada pengaruhnya, itu ilmu. Tapi secara hukum wong kudu didik anak. Ya sampean tak lah terus urip sepundi Gus, ora piye-piye, biasa, pancen kawula wis ngene biasa. Paham ya, iku eling-eling ya. Iku seperti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Secara ilmu, wong iku ya mungkin jujur, mungkin ora. Tapi ketika wong lanang mau jujur lah kok dipercaya, itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Mergo tiap wong gak seneng sing wedok terus nglaporno sing wedok selingkuh. Itu ajur-ajuran. Paham ya? Itu disebut قل فلله الحجة البالغة. Jadi sampean mikir pokoknya anggere wonten riwayate kudu jenengan iman. Contoh ketiga nih, niki rungokno tenan nggih. Kula niate taqarrub ilallah, kula mboten gadah kepentingan napa-napa. Dan ini menghibur. Yang ketiga ini baik bagi Anda. Dan ini hadis sahih. Saya ulang-ulang, ini hadis sahih. كل أمتي معافى إلا المجاهرين. Kabeh umatku iku disepuro Pangeran, kecuali wong sing ngetokno maksiate. Misale wong zina kok ning dalan. Maling kok terang-terangan, itu kan gak maling jenenge. Garong jenenge. Ana wong zina kok ning dalan, utawa bar zina cerita wong, utawa bar maling cerita wong. Kabeh umatku iso disepuro kecuali sing ngetokno maksiate. Misale bengine maksiat ditutupi Pangeran terus rino kondo. Iku malah sing ra disepuro. Orang-orang ada yang tanya, "Gus, ini hadis apa?" Kan aneh. Orang berdosa cerita dosa itu kan jujur. Dalam satu sisi statusnya kan jujur. Tapi kok malah ra disepuro? Sing bodoni ora jujur, sok suci. Disepuro. Karena ini ada riwayat, kita harus membela Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Cara bela begini. Ora usah tersinggung kan misalnya ya. Ruhin itu misalnya tau ngambung wong misalnya. Mustafa wis tau pacaran. Sana jantung aku ora tau bayangno Mustafa kok pacaran sing gelem sapa misalnya. Tapi bayangno nek Mustafa aku tau pacaran goncangno cah wedok misalnya. Ya coba bayangno zina keseremen masalah. Ruhin misalnya tahu, nak Ruhin tahu pacaran wajar gitu, tahu gitu. Terus saiki Mustafa wis kiai, Ruhin wis kiai. Saiki bayangno, engko terus kita beneri Rasulullah. Ruhin cerita tahu maksiat, tahu pacaran, tahu goncangno wong. Mustafa cerita. Kalau setiap kiai cerita duwe masa lalu maksiat, pasti pikiran orang banyak. Ternyata maksiat itu biasa. Wong kiai we tahu. Jangan-jangan nanti jadi gerakan maksiat yang masif. Lu ndak jujur. Ini ketok bener sodako Rasulullah kan? Anda cerita tahu maksiat itu jujur. Tapi Anda akan bikin gerakan maksiat menjadi hal yang biasa. Karena setiap orang kan maksiat biasa, Pak Kiainya saja pernah maksiat. Akhirnya apa dijujur mbek ra kondo? Apik ra kondo. Mulane nek maksiat wis langsung istighfar mbek Pangeran karena nak jujur malah repot. Mulane lucu ning hadis ana riwayat من ستر مسلما ستره. Jadi misalnya aku roh Ruhin ngambung wong wedok sing gak bojone. Aku kudu ora roh. Mergo sekali aku roh cerita wong, pikirane wong, wah, Ruhin wae wis kiai gede sing nang pidato wae ngambung wong, apa meneh aku. Wah, enak ngono wae repot. Terus gerakan peniru Ki Ruhin, wah repot tuh. Nah, mulane saya ulang-ulang ya. Kamu harus percaya orang alim karena orang alim ini yang apal riwayat dari Rasulullah. Kalau ada riwayat sahihah harus kita bela. Meskipun pertama kita janggal. Ya pertama janggal tuh, mosok wong ra jujur dibela. Tapi piye wae Rasulullah أعلم منا. Rasulullah lebih tahu ketimbang kita. Paham ya, Rasulullah lebih tahu ketimbang nopo. Lah, alhamdulillah dalam hadis ketiga tak pikir seneng kabeh ora kodo-kodo, paham ya. Dadi niku cocok ngono ae wis. Wah, niku cocok ngono, ora usah dipikir napa cocok. Tapi memang ya kadang syariat itu ada. Dan Nabi dibantah wong ya bolak-balik. Ya Rasulullah, kok kon golek seksi papat, tak sedeng bar. Paham ya, eling-eling. Dados awake titenane setunggal ya. Pokoknya syaratnya hadis itu sahih. Itu harus kita terima senajan to وفي القلب منه شيء. Meskipun kita agak gimana, lah agak gimana itu harus dilawan oleh hujjah. Paham, oleh nopo? Hujjah. Mergo Nabi wong pinter tenan, selain Nabi ya jeneng wong pinter tenan. Kulo mboten nate ngerti Nabi dibantah sahabat kalah. Senajan to bantai sahabat nganggo akal. Nggih, ini kan kualitas akal sama wahyu itu beda. Nggih. Kalau akal itu kualitasnya itu kadang tidak jangka panjang. Ya kayak tadi. Misalnya lelaki tadi benar cerita bojone selingkuh. Lelaki ini benar. Saya ulang lagi, lelaki ini benar cerita bojone selingkuh. Andai kan Anda terus bilang harus diterima, dia kan benar. Paling akal hanya secerdas ini, dia benar, ini benar. Tapi akal tidak bisa membayangkan bagaimana berjuta-juta lelaki yang memanfaatkan hukum ini kemudian tiap benci istrinya menuduh zina. Paham ya? Paham ya maksudnya? Itu bedanya wahyu. Wahyu punya kualitas yang lebih panjang. Makanya ditolak saja, paham ya? Kesaksian satu orang ini. Karena kalau diterima, mungkin untuk orang ini benar dalam, tapi orang ini saja kan. Bagaimana berjuta-juta orang yang berpotensi memanfaatkan hukum ini ketika benci istrinya. Paham sing kula maksud ki? Lah, yang pentingnya ngaji. Mulane bener Mu'adz bin Jabal تعالوا نؤمن بنا ساعة. Kira kepengin iman bener iku anut ulama. Ulama iku macane sing akeh. Sampeyan gak kudu anut kula. Kula anut Gus Baha, kowe oleh gedeng aku. Tapi ilmune ora oleh mbok gedhingi, wong alim kula kok. Lah kok kecuali sampean saniki alim kula, Gus, monggo. Tapi selagi ini macam tesih kathah kula, maksudnya apalagi hadis sahih aja. Ya kudu anut ilmu kula wong. Ya kok kula jek sugih, lho kan kudu buruh kula. Awal-awal zaman dekne sing sugih ya kula buruh ya, tapi kan kemungkinan itu ya kecil begitu. Kecil, kecil sekali gitu. Mola male nganti ngono kan. Mulane jare kanca kula nak kurang ajar jare. Kowe roh Gus sebabe Nabi kok do ganteng ya. Kenapa? Wali-wali rata-rata ganteng jare, alasan jare. Mergo malaikat tuh males, Gus. Lha piye? Wong swarga kan ganteng-ganteng. Jadi nak Nabi ganteng kan ngrubahe sithik. Tapi nak cowok elek dadi nabi kan mesti mlebu swarga, ngrubahe kakean. Cangkemmu berarti kowe elek mlebu swarga ora angel. Ya ora, ya gampang. Artinya Nabi kan ahli swarga, mulane ambek Allah dipersiapno ganteng. Dadi ngrubahe gak pati apa? Akeh jare. Tapi nak kowe elek kan ngrubahe. Oh, aku mau dipikir dhewe jadi alasan. Faham ya, terus kulo suwun, kulo buktikan berkali-kali, saya akan sering baca hadis tak ulang-ulang. Jadi Nabi itu selain wahyu ya cerdas. Dan kecerdasan Nabi itu abadi إلى يوم القيامة. Ini kulo ra iso bayangno. Kalau setiap orang yang maksiat itu jujur dengan dalih jujur. Selama ini orang-orang abid, ahli ibadah itu kejujuran. Mergo ora ana ilmune kadang-kadang. Kula riyin nate napa mawon molimo nate ngene-ngene, kadang keliru. Itu bahaya sekali karena kalau itu nanti dengar anaknya, cucunya, setiap kali anaknya, cucunya nyuwun sewu mau zina atau apa, alah dhisik mbah yo ngene, aku diceritani dhewe kok. Nggak, ini fair saja, paham ya, Mas? Padahal dalilnya baik, cerita mau jujur, paham ya? Tapi apa arti jujur kalau nyulayani aturannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Kita kudu lebih percaya Nabi karena Nabi أعرف منا وأعلم منا. Bukan berarti kita ngajari kowe bodoni, ya ora usah bodoni, ora usah cerita, tapi sing penting ora usah sok suci. Aja tau maksiat, aja wong seneng wong dididang-didingi, kudu dadi wong apik. Biasa ae, فلا تزكوا napa? أنفسكم, ora usah sok suci. Misalnya kowe tau maksiat jadi kiai kok gagal, umat bubar, aku iku sapa lah, aku yo gendo bloko ketutupan ngono ae ngono wis ber. Aja malah ngamuk. Kuandani wong ra bener, lah sing ra bener iku sapa? Utawa malah nak pas umat bar alhamdulillah aja saiki wong eleke wis ra dadi kiai pas iki menika kan apa to? Paham ya? Jadi kita kudu percaya riwayat كل أمتي معافى إلا المجاهرين. Artinya hadis ini jangan benturkan mosok ngaku zino, ngaku molimo kok malah elek. Ya itu ke depan tidak baik kan. Misalnya anakem soben ya duwe puber, putum ya duwe puber. Gara-gara bae jujur cerita misalnya, aku ya tau zina, Cung, ya tau nyolong. Suatu saat gejolak ini hidup, dalile apa coba? Kira-kira dalile anak putum, mbahku yo tau. Awas nak nyalahno aku, dekne yo tau wae. Lah yo repot. Dadi lho nggih kan? Bahaya, bahaya sekali. Nah, mulane inna apa Nabi tiap pidato, sahabat tiap pidato فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد atau وخير الهدى هدى محمد. Sebaik-baiknya petunjuk adalah petunjuknya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Meskipun kadang kita menggugat itu tadi, kok tidak jujur. Ya jujur aja jujur, pokoknya aturan Nabi nak dosa ora usah dikandak-kandak nomor kok dadi syariat. Jadi syariat. Wong kula lak kiai, sering tok laporan ngoten nggih sering. Kowe kula kandhani. Anggep mawon jenengan wau dereng cerita kula nggih, kula ya rapati krungu ae mendingan. Kula niki nate diceritani tiyang. Tiyang niku nggih mantan supir. Niku cerita, "Gus, kula maksiat napa pun nate, Gus." Malah ora sekedar maksiat, Gus, tekan sing tak nggo biayai maksiat ya wis maksiat. Lah piye? Di kula niku supir, Gus. Biasane untuk anggaran bensin 200 ya tak tukono 150. Sing 50 ya ora liyane lah, Gus, nggo maksiat-maksiat. Dadi yo maksiat ya dibiayai mbek dhuwit apa? Maksiat. Tapi kula sakniki ben tobat, tenan ben tobat tenanan. Lah yo tobatan pertama wis siji, aja cerita iku meneh. Tobatan siji aja cerita iku meneh, terutama ning anak putum. Lho, kula cerita ben ora kaya aku. Yo nek tau cerita malah sampeyan diterobok goblok dikandani kiai ora ngandul. Nggih, kandhani kiai ora ngandul. Goblok ora barbar ora. Nggih Gus, kula ora bakal cerita. Lah tapi ora usah sok suci. Dadi nek anak ora nyucuk kowe utawa wong miso kowe biasa nggih. Saya alhamdulillah melarat terus wis ra iso apa-apa. Napa niki Gus hukumane kula mlaku? Oh, jek ana meneh. Tenang ae ya wis. Saiki ora ana raja, manane ya wis ngene iki babak belur melarat. Kadang-kadang nggih kula tilik iki muga-muga sampeyan langsung swarga ora tetep ora iso. Tapi saya wanti-wanti, Anda akan tidak diampuni kalau cerita itu pada anak-anak terutama. Mergo nasi Nabi jenengan كل أمتي معافى، معافى disepuro إلا المجاهرين. Umatku kabeh disepuro kecuali sing ngetokno mujahirin sing kata jahroh. Lah sakniki sing pun kadung cerita nggih dilereni utawa dibatalno. Kok bener, tapi kok kadung ngandel, potongane ngandel. Mulane Sayyidina Ali ku nate, Sayyidina Ali yo lucu. Wong alim mesti ono lucu deh. Dadi Sayyidina Ali ku ono wong ngaku. Ngaku bar ngambung rondo apa ngaku. Walhasil Sayyidina Ali apa dijilid. Ya Ali, kamu bar ngambung ngeten-ngeten, tapi kula bar iku getun deh, kepengen suci. Jadi Ali ya tenang ya. Ya tak jilid. Mungkin bar maksiat dijilid itu dicambuk kayak polisi Aceh ngoten lho, apa? Senengane nyambuk itu yang terus sing tengah Aceh nang Barang dicambuk, barang roh pecut mikir. Wis diseseni wong akeh. Ya Amirul Mukminin. Mboten, kula wau guyon, dicolok Mbak Ali. Mbak Ali dicolok. Sayyidina Ali disalahkan sama penasihat-penasihat. Ya Amirul Mukminin, kenapa engkau lepas? Nah, aku mau pas nyekel ape nyambuk ya jare dekne. Artinya saya tadi mau mencambuk dia berdasar omongannya dekne. Lah saiki dekne mencabut omongannya ya tak colok kan. Lho jare penasihat, wong kok pintere ngono. Artinya ketika dia mau mencambuk kan berdasar informasi dia kan. Tapi ketika dekne mencabut, penasihatnya seneng tetap dicambuk mergo do gregeten, tapi cara Ali ya ora iso ngaku apa nyambuk berdasar omongane dekne, saiki tak culno ya berdasar omongan dekne. Namanya satu-satu lah. Lah anak nasihat ora cara kula terus mawon lah, berarti hasud kan. Seneng makan korban kan? Lah iya artinya ngene, nek kowe fair, misalnya Ruhin ngaku, "Gus, kula riyen nate lho, Gus, ngambung rondo." Berarti aku kan terbesit ngandel. Suatu saat Ruhin ngono, "Ora Gus, dhisik bodoni." Lah kadang setan itu wis seneng, percaya wae sing kedua goro. Lha kan lucu kan, ketika pertama Ruhin ngomong, kowe ngandel kan mergo omongane Ruhin. Harusnya saat dia mencabut kowe ya kudu ngandel kalau fair kan? Tapi setan kan ora, senengane kon milih sitok. Lah sitok iku mesti sing suudzon aku paham nggih. Lah iku setan nek ngono paham ya. Dadi nek Ruhin jadi Gus, kula nate ngambung tiyang. Misalnya A ngandel, suatu saat Ruhin, "Kok Gus, aku kiai," yes, aku terus ora ngandel. Mergo أخذت بقوله وتركت بقوله, masyhur dawuh sini. أخذت بقوله وتركت بقوله. Ketika dekne ngomong aku ngandel, saiki ketika dekne menolak, nggih kula napa? Ngandel. Paham ya? Terus niku eling-eling ya. Pokoknya nek ana riwayat sahihah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kowe kudu ngandel senajan to wa fil qalbi minha syai'un. Minha syai'un kayak tadi, mujahirin kan kesannya tidak jujur. Jadi misalnya kita tahu mergawe saurip-uripe bodoni maklaran, suatu saat kita jadi wong soleh, kita usah cerita ning anak, cung aja koyo aku, ora usah, biasa. Cung dadi wong sing apik, sing kok bapak ya lah bapak piye, ora piye-piye, sawangane kok apik kowe, wong kowe di masa depan, ora pokoke sing netral-netral ae. Paham ya, ora usah berlebihan diceritani detail ini. Anakmu sok ben tetep puber, eling ya. Anakmu tetep sok ben puber. Suatu saat dia di kesempatan zino, kesempatan maling, macam-macam. Dan itu kalau dengar dari orang tuanya, dari mbahnya, itu tetap jadi lisensi, jadi SIM. Tinggal alasan niru, paham ya? Apa meneh iso gertak. Awas nak bapak ngamuk. Aku yo roh kertune bapak. Wah, malah repot meneh. Mulane mulai ngaji niki nggih kudu tunduk mbek riwayat, nggih kudu tunduk mbek napa? Riwayat. Mulane kula seneng ngapalaken hadis, termasuk kula kepen bantu jenengan ben cara berpikir anut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barokah kita roh. Wong kula nate kemalingan, nggih kemalingan tenan. Nggih kula nate kemalingan. Nggih pokoke kelangan. Jare bojo kula, "Gus, alim jenengan kok kelangan. Mosok jenengan ora iso mukasyafah ta apa ben kecekel?" Kae lucu ta. Oh, kowe ora ora rasane dadi wong alim. Dadi wong alim piye, Gus? Aku iku ya iso mukasyafah, tapi etikane wong alim man satara musliman satara. Wong aku mau roh wae ora roh kok malah bokon roh. Lah nek aku polisi seneng nyekel. Lah kita sebagai wong alim pak repot. Wong alim kadang seneng malinge ra kecekel. Perkarane iku ora nutupi eleke wong muslim. Jadi umpama polisi kok nyekeli hadis man satara musliman, satara wa ya ora ono, paling kecekel. Mulane polisi ora usah dadi kiai, tapi kiai aja dadi polisi. Ayo repot. Mana bojoku tak mau, kowe ora ora rasane dadi wong alim. Wong umpama aku roh wae ora roh. Lha kadang dites tenan, wae pengiran yo resiko tenan. Mana aja dadi wong alim, apa dadi wong alim apa? Paham ya, ngono Pangeran kersane ngono. Paham ya, jadi pokoknya nak ono riwayat sahihah nak iso, nak ora iso ya ora apa-apa. Tapi ini kan cerita-cerita ideal ya. Ben kowe ora di pikiran sekulerisme atau pikiran sing tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kulo contoh paling gampang niku masalah wayoh. Kulo nganti sakniki misalnya ndak wayoh. Mbah soben ya ora roh, pokoke nganti saiki ra wayoh. Tapi aja sampai kowe janggal mbek logika wayoh. Piye wae Rasulullah niku poligami. Lah cara menjelaskan gimana, Gus? Gampang cara menjelaskan. Misalnya Mustafa di bojo papat. Paling banter wong papat tuh cemburu-cemburunan, rebutan jenggote Mustafa misalnya. Itu paling banter. Tapi konfliknya itu paling urusan cemburu. Tapi nak gak wayoh bojo sito, ana rondo ayu ora dirabi. Konfliknya ora cemburu, selingkuh ndak ya? Selingkuh ndak itu kan lebih fatal. Artinya ngene lho, tukarane bojo papat itu urusan cemburu, tapi nak bojo sitok taruhane zina ta ya, selingkuh ta ora. Akhirnya kayak misalnya pikiran mutusno ora selingkuh, rondo iku tak rabi lah, iya berarti kasus wis poligami kan lebih baik kan. Paling ndak Anda bisa memberi penjelasan, saya elek-elek wong poligami paling resikonya hanya resiko cemburu. Tapi nak ora poligami, ini podo-podo bayangno potensi maksiat, potensi ini selingkuh. Tapi orang anti zina aku mau delok-delokan tok ya padha wae kan. Lah nak cemburu masuk bojomu papat, sisi tok didelok tok ya sisi tok apa cemburu. Lah mulane titenane wali ku gampang. Wong sing gak janggal mbek sunnahe Kanjeng Nabi meskipun dene ra nyali melakukan. Saya pernah ditanya, ini kasus nyata. Gus, tiang netral itu baik dah. Misalnya nong tukaran gak melok-melok. Rasulullah gak tahu jadi wong netral. Misalnya Mustafa tukaran ambek Ruhin, Nabi mesti bela salah sitok. Nabi betul gak ada adat. Nambah ora melok-melok urusan dhewe, dia ndak punya. Karena kalau nggak melok, karena kalau gak melok-melok artinya ngeten. Nak gajah tukaran mbek kucing, muni ra melok-melok artinya ikhlas kucing tidak gajah, wong mesti menang nopo? Gajah. Nah, Ruhin tukaran mbek Mustafa, nak pancen Ruhin sing salah, terus kowe muni ra melok-melok berarti membiarkan kesalahan mbek kebenaran setara. Padahal tugasnya Nabi ku furqon, misalnya barang hak ambek batil. Makanya Nabi pasti ngambil sikap bela Mustafa mergo sing hak. Makanya kula setuju misalnya kados para habaib sing milah, misalnya kudu jelas A A B B. Nggak harus menjelaskan. Jadi misalnya menolak ini nggak apa-apa, kudu jelas. Meskipun orang lain bisa beda, tapi kudu jelas. Misalnya kalau orang Islam nolak A, seperti di Jakarta ya harus bilang nolak A. Ciri utama kebenaran itu yang hak-hak, yang batil-batil. Lalu soal kita harusnya tetap menerima karena konstitusi ya, karena kita orang Indonesia. Tapi ciri utama kebenaran harus bilang kalau ini A batil, kalau ini B benar misalnya. Nggak boleh kamu netral. Podo wae tidak bisa. Nanti barang hak setara be barang batil. Paham ya? Makanya ciri utama Nabi itu al-fariq. Al-fariq itu memisahkan hak dan batil. Quran juga furqan. Furqan itu bainal haqqi wal batil. Ora lah, tapi nak ada jor, ora melok-melok hebat. Mboten derek-derek kula nomun. Mboten derek-derek koyo bijak, nak ning Jawa mboten derek-derek niku bijak. Lah itu tidak bisa. Lu meskipun kita sendiri sebagai orang Jawa tidak punya nyali farik misalnya. Tapi ojo kok sampai terus kowe dukung netral, itu tidak baik. Karena kalau Anda netral berarti membiarkan barang batil setara dengan barang hak. Nah, ciri utama kesalahan termasuk iku wahum birabbihim ya'dilun. Orang yang mensetarakan hukumnya Allah antara hak mbek napa? Batil. Mulane jare Ahmad bin Hambal, nak ana wong kok akrab mbek tukang bid'ah utawa tukang maksiat, fasyhad, ndek niku wong adoh Pangeran. Mosok ambek wong soleh akrab, ambek wong elek yo akrab. Engko akhirnya wong elek nganggep, ah, jebule padha wae. Tapi nak ana dinenge, ana ya pokoknya ana perlakuan yang beda kan kita ana ini hada hak, hada napa? Batil. Lah terus solusinya jika kita secara hukum sosial tidak bisa sini ngendikane ulama-ulama. Solusinya adalah saat Anda berdoa sing tenanan, assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Sehingga Allah menyaksikan kita sampai hati kita bahwa kita hanya berkawan sama mereka yang soleh. Assalamu alaina wa ala ibadillah. Mergo ya elek tenan kan. Misalnya kita tonggo tukang zino. Terus kowe mbek Mustafa ya apian, disilai sepeda motor Mustafa ya oleh digo khutbah. Bareng disilai tonggo tukang zino digo ning tempat maksiat. Yo oleh mboten sekeco sami-sami tonggo. Lah tapi masalah sing sitok nyileh digo tempat lonte, sing sitok digo khutbah. Mbok padakno. Lah sebenarnya ketemu Pangeran dadi yo khirin. Goblok kok nganti ngono. Harus farik, harus ada furqan. Jadi kudu tegas. Gak nak silih kowe mari mbok maksiat, kudu tegas. Paham ya? Jadi jenengan kula minta meskipun kita ndak harus jadi ekstremis, tapi minimal ijek duwe sisa-sisa farik. Mergo ciri utama kebenaran apa? Wa yaj'al furqona. Jadi farikon lakum. Paham ya? Terus keempat, ini contoh yang Rasulullah pernah dibantah sahabat. Al qatil wal maktul finnar. Nabi kadang yo ngendikan yo seni. Al qatil wal maktul, wong mateni mbek sing dipateni padha-padha neraka. Dadi misale Ruhin mbek Mustafa tukaran. Bareng bacokan Mustafa sing mati. Mustafa lagi finnar. Ya senajan to ora selawase ya, asal mukmin mboten napa selawase. Sahabat takok. Hadza al-qatil fama balul maktul. Ya Rasulullah, kalau pembunuh masuk neraka saya masih nerima. Kalau yang dibunuh kok masuk neraka, alasannya apa? Terjawab Nabi, innahu kana harison ala qatli sahibi. Ya nasibnya elek dia nganti terbunuh. Mentalnya juga pembunuh. Loh, ketika kita duel kan sama-sama mentalnya pembunuh kan? Cuma yang terbunuh nasibnya jelek, dia mati kayak orang saling menembak, mentalnya kan sama-sama pembunuh. Cuma yang satu nasibnya jelek, terbunuh. Tapi mentalnya kan pembunuh. Makanya Nabi ngendikan al qatil wal maktul finnar. Karena yang sekarang maktul pun, yang terbunuh pun sebetulnya mentalnya pembunuh. Yaitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ternyata ketika ngendikan yang kontroversi sekalipun itu yang benar. Makanya dari pengalaman ini kita kudu yakin nak Nabi dawuh kita kudu iman. Senajan toh mungkin akal kita belum nopo menjangkau.